telah hadir pada malam hari ini Mbak Eka Getuget luar biasa. Nggih, wilujeng dalu, Biyung, Mbak Yulimbo, Bapak Yoyo. Nggih, wilujeng dalu Mbak Nggih, Eka. kula ingkang nderek sowan wonten gosong durenan mriki to. Nggih, apal punan daerah mriki. Lah nggih to pun disanjangi kalih panjenengan wau kok. Ah iya. Nah, jenengan niki umure saya tambah ya dasaripun sarjana seni. Pangestunipun. Pun waris, pun kondang. Amin, Ning kok ya pangestunipun. dedeke ora mundak-mundak lho gumun aku. Dadi pintere tambah, umure tambah, ning dedeke sing ora tambah. Heeh. Sing siji. Minum obat di sing iso nambahke dedek. Apa neh? Ayo iklan. Obat apa? Obat tinggi. Modar sinden kok obat tinggi. Nutrisi lho, maksudnya nutrisi pertumbuhan Oh, tulang iya. kuwi lho. Tak kira obat tinggi ning kasur kae. Dudu, wah ayahi kok Ah, ngene aku kok. ya ngemplok ngono ya terus anu, hei kok iso. Hai iki apa? Hai iki restoran Jepang kok ya. Iya kuwi. Sing siji ngelokke koyok mercon banteng. Heeh. Sing siji diwasa tapi dure gak tang tambah-tambah. Loh, Lek sakit hatiku. Kose Pak, aku ngelokke. Lenonge dilumahno. Terus? Lenong dilumahno. Omongane digenahno. Purwodadi kutane. Apa? Piye? Purwodadi. Oh, aku sing Lali jalan. aku sing dadi nyatane. Purwodadi kutane. Karo kaya aku lalen aku. Kok iso kemben-kemben roti-roti. Terus? Nek pancene mbiyen ya mbiyen saiki. Iya. Kok iso parikesit dadi ratu. Wah, terus piye kuwi? Sakit hatiku. Oh. Nganjuk pilang kenceng. Apa? Mripate ngantuk udeli bodong. Srune mustika tuban. Apa kuwi? Saiki lho ora penting wis rasah wianan. Oh, Iya. wah jajan. Awan-awan tuku sabun. Lah apa gue ngadus kok tuku sabun. Jenenge adus ki isuk sadurunge budal teng kampus. Oh iya, heeh. Ngono lho. Ora trimo. Ora lho, aku ngenyek karo sampean iki Ngelem tondo apa ya. kok iso? Ngenyek karo sampean iki tegese aku perhatian. Tenane. Ngono kuwi. Sinden-sinden anggere tak garapi, tak nyek berarti ada perhatian khusus untuk Dari sampean. bapak ki ada perhatian dari bapak istimewa. Nggih. Nyatane bareng lho jumeneng ya Mas Nggih. Gareng. Ora perkara dedeke. Betul. Ning iki pancen auranya sangat luar biasa. Nggih. Tenan. Sawangen iki lho, masyaallah, gelungane kaya bantrek iki lho sawangen. Nah, Kok rumasaku gak enek bener to. wis ket Aku mau tak di trimo-trimokno lho. Mas yo kono gak kirim tak trimo-trimokno lho. Oh iya. Oh, kono ora kirim kok mbok trimo. Iya to kok iso mau iki panjenengan ngertos apa ora to? Apa? Kok aku gak ndang dhuwur-dhuwur abet mbiyen teko saiki. Mergo apa kuwi? Ini jenenge ngono manusia yang mempunyai konsensus. Alon-alon. Manusia yang mempunyai Alon-alon. ayo manusia manusia yang mempunyai konsisten tinggi. Ngono lho. Lah rendah. Konsisten Pak Yoyo. Lah rendah ora tinggi no. Ora. Tapi kan konsistenku selamanya. Ngono lho, konsisten. Dadi aku awet lahir teko besok kanane ya panggah ndek ngene iki. Jenenge konsisten. Oh iya. Ngerti konsisten pra? Iya, iya. Kon and insisten, konsisten. Iya ya, engko nek Pak Yoyo ora ngerti konsisten ya engko kon liyane ngono. Mangsaku kok anu bedi sing mriksani saka dhuwur mengisor ngono aku ya posisiku memang saya tambah ndek. Kaya Iya. lo ndelok sinden ning ngisor mbelik ngono kan. Nggih. Saya ndek. Oke lho, salam hormat sih karo Mbah Lurah. Mbah Lurah. Mbah Lurah lenggahe wonten. Wis kepanggih Mbah Lurah. Mosok nggih Mbah Lurah dereng ngertos. Lho, berarti wis. Dereng, lha ya dereng ngertos kula. Sing pundi Mbah Lurah? Ya coba golekno, nek kowe pinter golekno Mbah Lurah sing bertanggung jawab hidupmu untuk 3 hari ke depan iki ya Mbah Lurah iki. Lah nek iso selawase. Ora masalah kok anggere gelem nang kantor kelurahan derekke Mbah Lurah. Nyapa? Dadi apa? Nggih bantaran stempel. Sio-sio gareng itu. Paling ora Mbah Lurah ngene iki dadi souvenir ya, Mbah. Souvenir. Ben, Gantungan kunci. kok mas aku dadi stempel, gantungan kunci ora enek harga dirinya belas ngene iki. Doa untuk masyarakat Durenan piye? Mbah Lurah menika. Nggih. Kula ingkang sowan, Mbah. Nah. Sing endi? Menika to. Ngapur. Ngagem blangkon Heeh, terus? anu Lah menika blangkon bajune akeh kok. Ya yo mosok yo lah sing ajeng dhewe nika lho. Sing ngajeng dhewe sing endi? Ngajeng dhewe nganggo blangkon akeh kok. Mesti genahke to, kowe nek salah wong lho. Lah nggih sing bringose anu nika
Petak nika to? Kabeh brengosen kok Sing brengase petak nika. Lah dalah. Tengene. Lah dalah tengene kae bapakku kae. Oh, lah ya tengene neh. Kae Bapak Romo Semar kae. Terus tengene meneh. Lagi Mbah Lurah. Oh, berarti pas. Pas, ngerti ta. Bocah kok ya ngerti nggon ambune duit barang ya. Ngerti to kok iso. Dungane piye? Namung saged nderek ndedonga mugi-mugi keluarga ageng gosong mriki pinaringan panjang yuswa ingkang Wis mau padha aku padha Mas Gareng Kula ngono kuwi. Liyane ngoten Pak. Liyane no. Kula pun ngoten wau. Aku wis tak tambahi bal teton to jibaten warepun gobur aku wis tak tambahi ngono. Gemari Pak ya wis ya. Wau pun. Nggih. Liyane Kak. Muga seneng atine. Wis mau piyai kene seneng kabeh wisan. Lah iya. Anane wayangane mergo seneng. Mergo seneng. Oh wis ya dadi sing liyane nek ndongakne mosok padha-padha gak. Aku Pak Yoyok wis ndongake padha kuwi kok. Nggih, muga-muga tansah. Aku wis nganggo muga-muga mau ya Pak Yoyok wis muga-muga. Tansah ya wis ya Reng ya. Tansah Pak Umpun. Kowe arep nang ndi? Ora sang rono-rono. Cah cilik mlaku wong iki pidak-pidak malah. Kucing piye? Ora ndungu lek kok dadak kaya entuk padha to. Ya padha ya ora apa-apa, intine piye intine. Heeh. Oke muga lho gak oleh neh. Oleh bebas. Bebas to kok ndongakne ora oleh. Pinaringan panjang yuswa. Rezekine lancar. Wayangane setiap tahun terus. Oh, tiap tahun ngene tiap tahun. Lah yo nek iso ping Tahun ngarep ya Pak Yoyok meneh. Lah yo nek iso ping 4 setahun. Duh, Lah lek rezekine lancar wayangan kecil lho. Amin, ora masalah. amin. Ngono, panjenengan kok ditimbali neh. Mau ganti gareng bejen sok ganti. Tapi kula nggih awan Pak. Awane sampean. Awane kula. Apa kuwi acarane? Acarane anu poli. Poli kok gawe gareng. Berarti esuk. Esuk Pak. Apa kuwi acarane? Esuk kangge persiapan nata-nata niku kangge gareng. Nata kursi meja nggawe gareng. Oh, berarti ra sida wayangan ya ora garengan Pak, sisan sing padha ora mbadhok Pak. Oh, nesu tetep panjenengan to Pak Dem, jangan ditresnani karo Pak Lurah kok. Tenan kok, Dik. Ngendi nek YouTube mesti Pak D gareng tralala. Loh, seksine iki. Campur sari Pak D gareng Iki lho, tralala. seksine iki. TikTok live TikTok gareng tralala Iki lho lho. seksine cah cilik iki. IG. Memean ilang lho. Lho. Memean ilang sing nulungi goleki kecekel malinge Kae Pak D gareng anakku, tralala. dudu aku. Memang didhisik Anakku ngono. iso malingan ngoten niku Pak. Palu ya sing jen karane kacuk niku lho Pak. Nyolongan to. Lah ora angger dina jemuah ning masjid niku mesti mulih nggawa sandal, Ya tak seneni no, Pak. Pripun lho Wong anake gareng kok mulih nggawa sandal. Sing tak butuhke kan sepatu, Pak. Kleru anake iku. Wah, ya wong jumahan ning masjid tok jare mangkat nggawa jepit mulih nggawa selop ya apa enek nek ra anakmu. Ijol. Kok ijol. Sik saiki kehebatane Mbak Eka diketokke. Napa-napa saged multi talenta, Pak. niki. Menek rejeng, menek kambil. Apa? Lho multi placenta ngeten iki. Mbok kira sinden saka dawon. Nggih. Plasenta saora-orane ning YouTube lho. Sing apa-apa iso ki lho nduk apa multi Multi talenta. Alah ning jero kalen bener kodhok kok Sing iso. iki iso ki lho nduk. Alah roll on. Roon Apa roll on bat kelek apa? Ngawur. All run. Nggih. All run. Nah, kuwi lho. Ngono lho kok. Tegese apa-apa iso lho. Oh, durungane Mbah Lurah sinden sing iso kaya kodhok, kaya obat kelek ora enak blas. All run multi talenta ngono lho. Multi talenta lah. Nah, Kuwi lho. nggih. Omongan karo wong tuwek pekok yo ngene iki. Talenta. Heeh. Iki ya Nggih. sak donya tak kira ya iki tok. Dek iki ya seraginan iso, jogete ya khusus, nembang karo ngendang baut. Baut. Kula Eka Mbah Baut. Kowe iki Maksude tegese baute iso lho nyuk iso munyuk pinter ora. ngono lho. Iya ya, Ruk. Lah nek pamane kula ngurmati panjenengan sebagai bapak kula saorane kula munyuk panjenengan ya. Beruk ya. Ora. Aku ngalih dudu Aja wargane ngaku. kok. Masa beruk ngomong beruk. Tapi Mas Gareng dibantu kali kendangipun. Pripun to, pripun? Kula Kendang, Pak. Yo no. kendang napa niki? Kendang Jawa aja jaipong-jaipongi begagang kok ndak ngrusakke onderdil. Oh iya, aku ngendang jaipong malah suwek. Nggih. Jarike ta? Iya, jari. Iya. Ngono kudu nek ngendang jaipongi paling ora kudu. Wah, jan kaya arek imunisasi putu aku kene iki. Sik tarek nandi? Tuh kene lho. Lah kendange gorene kok. Oh, nek kene ta. Oh iya. Didol Pak niki. Hah?
Didol denggelmu kuwi ngawut ae. Arep taboeka iki lho. Ora. Ditabuh. Dadi mumpung sowan ana ing Ndurenan. Nggih. Untuk menghibur warga masyarakat khususnya panitia nggih tombo kesel panitia le ngobat mabit. Nggih. Sampeyan hibur dengan sampeyan ngendang. Ngaten. Nah, ngaten. Nah, wis. Gareng dadi peniti wis pantes lho reng kowe. Ayo. Pun patut Pak, pokoke kula tak nderek terus Pak. Meniti Pak De Gareng ki roll on kok apa-apa iso duwe campur sari, MC. Pambiyawara. Heeh, nggih. Ya karo ngenteni mic bawa sik to, Kak. Nggih, Bawa napa sik. lagune napa? Oh, sing penak wae podang kuning. Ayo Nggih. sampeyan bawani sik. Pedang kuning. Apa kaya apa? Sik, mikir ditata. Piyayi mriki ya ben pirsa sing jenenge multi talenta tenan apa ora sih Mbak Eka. Uget-uget iki mau. Uget-uget kok iso ngendang. Ayo tangane apa enek uget-uget ya Pak Dio. Jenengmu ki lho Eka uget-uget. Iya. Desane kok ngendi, Nduk? Aku saka Sragen Pak De. Sragene? Sukodono. Sukodonone? Terus Baliharjo. Baliharjone? Jumbleng. Jumbleng. Oh, lah mula enek uget-ugete. Kon jumbleng. Wah, arep ngomong jumbleng nggon telek. Ora. Wah, telek nggon kuwi beda karo nggonmu. Telek ya padha kok. Wah, ra telek iso. Telek nek ndi ya padha kok. Ma, telek mambu, identik dengan tidak enak. Lho lah terus Wah, telek-telek apa sing ora mambu? kabeh telek mambu. Enek. Telek apa sing ora mambu? Telek dipoto. Lambene. Bener lho, Reng. Mosok kowe kalah, Reng? Lah nggih jeneng telek dipoto ya ora mambu, Pak, Bang. Lah nggih. Kabeh telek ya mesti mambu. Iki apa? Pun, kono kowe surung miki. Pun. Dicoba. Nggih. Pak Lurah nyen izin kula ngendang. Mbok nyuwun ki ora mung izin tok ngono. Lah apa? Donga pangestu. Wah, iya. Mbok ngono padune arek liyane Iso tenan apa ora? Iso. Coba dites. Tong dudu black. Wah, iki. Saged ya, Pak. Multi talenta Aku tenan ora. iki. Black dudu tong. Iso ya, Pak. Aku mbuh. Ember. Iso ya, Pak. Ketoke bapake bakul rosok iki, Pak. Iso. Kok ngendang kok bakul rosok. Lah iso kita teng utong, tong bapakku. dudu black. Iya. Pak Bambang. Cek. Ya, coba. Pinter, Pak. Terus, Reng. Iya dong. Pak Bambang tuku gedang. Kaya iso ta, Dok? Iso. Gedange tugel-tugel. Tugel. Nah, piye? Pripun? Gedange tugel-tugel. Sik, engko gek kowe sing muni, kowe ndang aliyo sik ngono kok sing. Ya mesti kowe Wis ngepaske mic kok ya malah kon ngalih senengane napa arep sapa. melu-melu. Mesti sing muni cah iki. Lah ora enek Mas kuwi lho ora iso masang mic iki. Makasih ya Mas. Nomormu piro? Mikmu kok boros men to kowe iki? Lho ya tekek ning nggon kene Nggo barang. mik iki. Nah. Iya. Sing mikirane didekek wae, Kak. Ngene. Dekek nggon adae. Oh iya. Aku Nah, ngono. Mik ireng kek nggon adae. Nah. lho. Lha kuwi kok petuk kancane. Loh, kancane piye to? Iki petuk lagi wireless karo wireless petuk iki lho. Oh, iya. Lah, pikiranmu ra kuwimu Lah mesti. potensione apa Cah jenenge? cilik kok iso Nanti ngerti. feedback iki. Iso ngerti mik. Feedback iki kok. Ketemu ya ora jagongan sijindang siji ndingkluk kok ya. Satru ya, Reng. Satru kok, Pak. Nih napa mulai detail ora? Nih. Piye? Tes nih. Pak Bambang tuku kertu. Oh iya. Ning ndi? Ora sate kok nang ngendi to? Kuwi onekno malah takon ora. Nah. Iya, wis aneh nek iso teranduk. Wis multi talenta. Bayaranmu tak pek ya. Hah? Bayaranmu. Wis entek. Pak Bambang bubut rambut. Iki seneng aku. Ben dino dibubuti terus rambut. Ya tukul nek ayo. Ora butak iki. Pak. Ben dino. Kowe iki Aku seneng angger muni Pak ngono. Bambang bubut rambut. Apa lho? Kok pas mak ngene Iki lho Pak, pripun to Pak niki Pak? Hah? Kendang ono iki lho maksudnya. Iya. Terono suarane. Pak Dadi Bambang bubut bubut. rambut. Rambut. Rungokno to. Kuwi jempol
jempol. Jempole Pak Bambang ya ana rambute. Oh iya iya. Heeh. Pendakne dijabuti. Iya jabute ora ora. Iki ya iso omong kendang. Iso to? Iso. Piye? Nah, Kuwi yo. Ngomong apa kuwi? iso. Apa, Lho, ngomong apa? Pak Yoyo lho. Coba. Kuwi mau apa? Pak Yoyo, kowe apa kenek telek lho? Iki lagi yo iki kotak kuwi iso nyauri. Pripun? Pripun niku? Aku ora kenek telek. Ngono lho. Lambe kula ya iso, Pak. Piye? Apa kuwi artine? Wong loro do edane. Iki nyaurine ya Nan. Piye? Iya. Niki pun siap, Pak, kendange, Pun siap. Pak. Nggih, siap niki. Niki ngendang kalih nembang ngoten. ono. Bawa ya. Iso tenan. Wis tanpa bawa gandeng wis siap to. Ya ikene mesti ra Bawa sabar. mesti. Ditambahi gaweane, Pak. Heeh. Ngendang karo nembang karo mbenake banyu diesel kae ngono, Pak. Pokok apa-apa iso jane. Oh, Tembangipun napa? Podang kuning. Podang kuning. nek banyu diesel barang mbok nggo sumpel pralon sisan. Siap, Kak? Padak nih apa? Loh. Kak, siap. Diesel. Ngancing, Pak. Ngancing. Ngono iki gak kudu nesu. Rumungan kok kentekan abab. Ngono kok iso sing semeter kotor, sing iso menekno diesel, sing iso malah ora ndang dhuwur-dhuwur. Kayak kaya laron ta bocah ki malah. Wong malah gremeng dhewe lho ora. Gremeng dhewe. Disyukuri. Disyukuri. Syukur. Syukur. Nyebut. Saiki nggih. Heeh. Take kaya kurang cetha tak. Apik. Wah, jane drijine kaya jahe apik men. Suarane. Nyek kok jae. Lho, Sing bener. lho kapal tok bae. Nggih. Buka kendang ya. Nggih. Oke, ya. Coba kaya apa senggaki dhewe, kendangi dhewe, ditembangi dhewe. Ayo. Ya, dalah wong dina iki bete ya. Bete ya apa? Bekerja terus. Bintang tamu. Nah. Lah bintang tamu lho ropel-ropel akeh ram senggak, sing nyanyi, ngendang. Sesuk kon menek kambil. Wis to lakonono kanthi Gak ikhlas. pusing to, Dedek. Didik sapa? Didik. Didik Mimin. Dedek uget-uget. Ah iya. Disiarke sik. Ayo, siarke dhewe, Disiarke. siarke dhewe. Jarke dhewe. Nganggo iklan lho, Nggo. Nah, ini disiarke riyen. Iya, radio apa ngono terus nganggo iklan aja lali. Nggih, para tamu. Iklane ngerti urung? Apa? Biomoringa. Nekat. Nggih. Selamat malam para tamu yang berbahaya. Berbahagia. Bahagia. Berbahagia. Tak tua, Puk. Berbahagia. Iya. Untuk malam ini kita dalam keadaan yang bahagia. Untuk para tamu dan hadirin semuanya sudah disediakan hidangan di atas meja dalam bentuk jeruk. Nanti jangan dekat-dekat dengan pagar, nanti bisa kecantol. Wek. Dan setelah ini nanti pasti akan ada penampilan sinden dan juga penyanyi yang kondang. Siapa lagi dia? Dang. Ya. Dan sinden sekaligus dosen isi Surakarta, Ibu Sukesi Rahayu dengan tinggi 155 cm, kedalaman 170 cm. Wih, uang mau kolam renang wih, ngapot. Malah tekan dindi. Lho kedalaman hatine Bu Kesi ora enek sing iso njajaki. Oh iya. Piyayine alus, lembah manah, ora sombong dan suka menabung. Wah. Ngono lho. Iya. Yo Kak, yo. Ayo Nggih. diaturake podang kuning, yo Alron Mbak Eka uget-uget. Nggih. Dados. Kula nuwun. Enggak. Nyokek Pak, yo nyokek yo. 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 Segai. Sekop. Sesak mlebu sekop. Sesak mlebu sedeng. Potlok. Yo. Disekop. Esuk awan ning omah wis ora
isih ibu bunga takon uget-uget ora bakal adik kagiwang liyan yen si podang andutut ati kepanen ora mendung atiku lali kandadra Ayo. Sranani kapulu bendo yo nyokek mas yo nyokek yo sekop-sekop sesak mlebu sekop sedeng esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggolek woyo-woyo cakepane piye esuk awan nganti bengi eman yen nganti yo kang nyawang keyang tak sawang mentok ning ngepang kegancangan tak rindik saka kadowan sarwi ngoceh elok kae tak suwon mbok aja ngeceh cencang kuning pikirmu komeng semat kok tangan yuk sleret ireng lah koyo pramuka nananise nah ngono ibu bunga yen kakon nyanding sirane sik mandek sik yo iki nek mandek piye carane Ora iso ngendheke iki jabutana kabele. ora ngono kok iso mandek riyen Nganggo tepuk tangan jan kaya ngomong capaut. urung mandek urung rampung terae tarae urung rampung tapi Lah, mandek kok sih mandek nyapa? mandek sih Lah kok dadak didekne sik Iki wong yo rampung kok mandek. matur Pak Lurah sih Piye? memberi kesempatan kepada Pak Lurah mbok menawa panjenengane kersa tindak wonten panggung Ingkang menika paring dhateng kula paring dawuh maksude Oh, lek disangoni ora gelem. paring dawuh Lah monggo lho Pak ngrasake Lurah. tembang napa lho Pak Yoyo Legane lare kekalit to Pak Lurah. masa kok kula arep disangoni Pak De ya rasah kok iso Nek ora dilegani ndak anget lho Pak Lurah, monggo lho. Tindak mriki Pak Lurah. ora ngono Nah, ya ndang lho. Pak Nganggo lagu lho dikendangi tok. Karo oh lagu. paling ora parian Pak lagu Nganggo lagu dikendangi kowe nyanyi. mangga Pak Lurah tindak mriki kula entasi Pak Lurah aturan mriki enggal mriki kula entasi Legane cah cilik, Pak. Nggih. walah Pak Lurah nggih Ya ampun. Ngapunten niki. nyuwun pangapunten lho Pak nggih nyuwun pangapunten wah ngrepotke menika Nek nyuwun pangapunten kula paringi Mbak Eka, sing penting gak nyuwun liyan. wah nggih mboten to mboten liyane nggih mboten Halo ora. saestu niki Kula niku pun penasaran Pak. niki ya, estu kali- jenengan mboten maringi liyane Lah jenengan nyuwun napa? tegel to ngono kuwi Ora pegel. Nggih. Wong anak kok dipegeli dosa. Dosa. Nah, Tuwek wajibe kuwi tresnani lah anak. nggih matur nuwun lho Pak Ngeten anu Pak Lurah. Pripun? Mbak Eka niku wis dadi watake Mbak Eka. Nggih. Lek wonten panggung ngeten pamane disewer, malah dhek mboten gelem. Nggih. Mboten purun, Pak. Sangone Sing mboten. kula Mboten gumuni purun. niku nek Lho, kula leres. ningali teng YouTube kalih kawontenan kok benten nggih Pak ya. lah nggih Bener. leres Bener, pokoke. Lah nek teng YouTube niku disyuting ngadap ketinggalan inggil bareng Nggih. teng mriki tibakno jan tenan kok. pripun Tenan jan Jan piye? Dhuwur. kados kan jenengan Oh mau. lah nggih. Aku ora wani ngomong. Kaya mercon banteng niku wau kok. Piye lho, piye ta Cang? Neng ndi? Ngapa juga dingglek? Ayo. nggih menawi Oke. aku kok pegel gak nek kabeh sing Tapi bener niki ngelem ngaten ngagare. aku Nggih, nggih. nggih. Niki tondo nek seniman cerdas. Cerdas. Nggih cerdas sih.
Tur ngerti nek syutinge teko kono kaling-kaling kendang nganggo pancikan. Nggih. Nggih jan tenan ah wis. Enek awak yo Jenengan guriki niku- kok iso. Tapi leres ngendikane Pak Yoyo. Pripun? Niki multi talenta napa-napa saged. Betul. Namun Nggih, leres. Mbak Eka niki menawi wonten panggung boten kersa nampi sing jenenge saweran. Nggih. Oh, Niku Leres. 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 Tata kramane ngoten. Kan anu napa wonten dawuh para winasis niku asma Kinarajaba jalwa tan kena Kinira. Nah, Nah, niku niki lho. nggih leres. Jan luar biasa Mbak Eka. Matur mbah nuwun Pak Jenengan Lurah. wau ngertos sing namine Pak Mujio nika. Pak Mujio. Nika HP kok signale mboten kenging damel ningali jenengan mesti dibanting niku. Lah nggih ampun dibanting tok kekne kula mawon. Nggih, tapi benten kalih panitia Lah, Pak nggih, Mode. pripun, Niku nek pripun. teng kantor muter YouTube nika, buka YouTube, buka jenengan, mboten kena HP ini digadekne. Loh, HP-ne gadekke. Nggih, lah damel nambeli ngeten iki. Nek buka kula niku mboten sah nganggo HP. Lah pripun? Ya nganggo. Ya aja ta nek buka liyane ya. Wae leres ingkang dipun ngendikake Pak Degareng. Nggih, cetakno. Ora nampa saweran kula mboten nampi, Pak. Nggih. Mboten usah. Pak Lurah menika Pak Lurah, Pak Yoyo nika leres ngendikane. Kula Boten dipun menangaken Pak. mboten menawi purun menika. kula. Nggih. Kok Menawi jenenge- wonten panggung ya, Pak De. Nggih. Tur Dadi ngeten. dipun transfer mawon mengke Oh, siap, nggih. rekening kula. Nggih. Soalnya ngeten. Dawe nika ketua paguyuban kepala desa rawuh. Nggih. Nggih. Pengeti piyambake ngeten. Wong niku luwih becik tangan ning dhuwur tinimbang tangan ning ngisor. Nek dinten iki jenengan kula paringi saweran, Waduh. jenengan nampani mesti ngeten to. Lah nggih. Lah niki lho cerdas. Lah Mulane kok ngon transfer. ning panjenengan lah. Niku cuma menghindari niki sakjane. ora gelem ning ngisor. Nggih, ning jrigise padha. Oh nggih. Nggih, niku jrigise. Tangan Ning ngenten no Pak, nampan niki ora kudu tangane nang ngesor kok. Lah pripun? Cobi jenengan tokke duwite sik. Tangan Nggih. di bawah, tangan di atas Biar lebih nyopet baik iki. daripada tangan di bawah. Ketok raine wis kaya Nggih. kotak amal. Membuktikan Iya, bahwa persis, nggih. menerima tidak seperti itu, Pak. Pripun? Mang contoni riyen. Pripun? Mang cobi riyen to. Mbok nggih ngedalke pinten riyen ngaten. Niku gur upama mawon bahwa tangan tidak di bawah Nggih. yang menerima. Menerima itu tidak mesti tangan di bawah. Nah, Nggih. Ya. Terus nek Tangan di atas pun bisa untuk Contone. menerima. Lah nek arep nyontoni jenengan ngasih contoh Lah sih. niki gur upama. Nah. Nah, contoh riyen Pak Lurah. Mboten, nek mboten kula silai pripun? Yo isin to. Lah iya lurah kok nyilih dagelan tak isin. Pekorane mboten ngoten ndak ketua kula guru kula teko mengke darani rak tipe. Nah niki. Nah. Contone pripun contoh? Contone lah jenengan ngoten, kula ngeten. Lah, Lho. niku ilmune copet. Copet ini mboten enten jipuk ngeten, mesti ngeten. Nah niku Nek copet. kula ketua copet kok. Nek mboten ngeten Pak Lurah. Guys, nggih. Niki pripun? gur upama to. Nggih. Niku kan arta panjenengan asta. Ya, Ceblok riyen cobi. ceblok. Nah, wah lah menika kok enten dhuwit ceblok uget-uget lewat. Lah iya tenan. Terus didak Pak Lurah ra sida dibuk uget-uget ngono lho. Lah rupane ketut sikil kula. Nggih, dadi ki katut ra sida dijikuk. Kalah pinter dagelane. Ayo sini Oh, dulu ya. biar pinter ya diminum dulu, Dek. Apa iki? Bio moringa wis. Aduh. Nggih. Oh, alah Pak Lurah. Nggih. Kok Nggih. ya iso ngono barang. Lho, Aku lah kan kula cepone jenengan pinten niku. Mah kok mau idek Niki neh dhuwit- sak sikilku malahan. Niki dhuwit selasan. Dhuwit- Pun sah dipeksa. Ngene tak omongi. Nggih. Nek Pak iki njeglokke dhuwit iki jan omongan sik. Ngono ora, Oh, Ndang, Ndang. Cobi mang jeblok kene. Nggih, alah Nggih. alah. Pripun Pak Wartosipun? Lang sami sae. Nggih, sae. Nggih, mau bidal ke ngira jam pinten? Jam 7. Nggih. Nggih, matur. Loh. Nah, golek apa Pak De? Golek dhuwit jeglokmu nang endi to? Wis teko mburi malahan. Lah nang kene iki nggone. Angel tenan dhuwit lurah ki angel tenan. Lho Pak Lurah pinter seniman lho ngerti to Mboten. politik iki ora. Sok kala mangsane gareng meh setruk tapi mboten sida niku. Bener. Pak Lurah ki amanah Maksude piyai. konduk niku nyuwun dawuh Bapak ngersake tembang Oh, nggih. Nah, ngeten lho Pak Lurah. Nah, ngoten Pak. Ngeten. Niki artane dilebetke malih. Nggih. Ngaten, nek perkawis dawuh bab lelagon kula niku nek gending mboten Jawa. Nggih, waduh. Lagu nggih mboten saged ning kula niku remen. Bedhake kula ngrawuhaken Madangkara, Mas Yoyo, Mas Gareng kalian Mbak Ika lan sedaya warga ageng saking juru panglipur ingkang winijing dalu menika.
Tujuan kula namung saged paring panglipur dumateng sedaya warga masyarakat kula. Sae, amin. Awit dawing para winasis sok sapa gawe seneng wong niku ngibadah. Nah, nggih. Reh dene kula niku mboten saged ngibadah setunggal mbaka setunggal. Monggo kedah nyawer Nggih. ben iso gawe seneng. Kowe balik ronone ta, Kak? Ben gawe senenge wong. Ngibadah iki lho. Lah nggih ngibadah. Ning nek kula saged nglipur warga sedaya sakmenten kathahipun, mongko ing salebeting panglipuran menika wonten setunggaling ilmu ingkang wedang. Nah, Lumantar cariyosing wayang lakon wayang. Purwa sedalu niki napas. nggih niku ateges niki mboten namung kula ingkang ibadah nanging panitia sedaya ngibadah lan ugi sedaya warga masyarakat Desa Durenan ngibadah. Awit wonten anggaran, wonten dana mboten nindakaken muspro. Muspro. Menawi kita saged setunggal dados setunggal nyawiji kita saged paring panglipuran pandonga kula mugi sedaya warga masyarakat Desa Durenan pikantuk barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya rabbal alamin. Ki malah ngendikane Pak Lurah, Pripun? enek anggaran nek ora nek sing nindakke Muspro. muspro. Lah nggih. Nggih. Amane kok jenengan ngasta niku kok pamer ra ditindakke pramuspro nggih. Nggih. Muspro niku nggih bakale. Mangke muspro niku Pak Lurah. Lah niki nek jenengan sing dirembuk duit. Lah niki kula tanglet niki Mbak Eka. Nggih pripun Pak Lurah? Lah, Jenengan niki kan tasih lenggah wonten Pamulangan Agung. Nggih. Nggih, tasih kuliah napa lulus? Pun lulus Pak Lurah. Pun lulus sarjana berarti nggih. Amin. Kula tingali upami mangkin jenengan nampi amanah dadi bulurah utawi dadi perangkat desa. Nggih. Nah, kula tanglet sing paling jenengan senengi dadi perangkat desa niku napa? Nah, iki kudu mikir niki. Dadi perangkat desa Pami apa jenengan sing dadi kedah? pegawe. Nggih. Nggih, sing paling jenengan senengi dadi pegawe dadi perangkat desa niku napa? Ya nggih bulurah paling ora to? Oh, mboten maksudnya jenengan upami mengke dadi punggawane desa, Nggih. dadi perangkat desa. Nggih. Sing paling jenenging senengi niku napa? 100.000 lho, Pak. Sing paling kula jenengan senengi Nggih. Awuren ae lho cah cilik mesti bener, awuren ae lho. dadi bucare, ngeten. Mboten. Lah iya, lek dadi Apa perangkat nek seneng apa apa nek apa? bayaran? Oh, apa nek ngeten. sah niku. Ngono lho, Dok. Oh, dadi yo sing penting iso bareng-bareng karo masyarakat. Nggih. Ngeten iso Bareng- ngayomi, ngayumi, ngeten. Dadi nggih. bulurah iso ngayomi, Oh, ngeten. Nggih. Ngayomi yo karo disangoni barang mosok yo Niku gak yo nggih. prayo. Niku nggih leres, Nggih. niku nggih kudu. Ning nek kula mboten. Pripun nek jenengan? Dadi perangkat niku nek mung awake dhewe ben iso ngayomi nyenengi wong eling teng omah niku enten sing ngenteni. Enten sing ngenteni. Ada keluarga yang menunggu itu juga perlu Anak diperhatikan. istri keluarga Anak di istri. rumah. Anak istri. Nggih. Nggih. Nek umpami awake dhewe niki dadi pamong niku senenge nek pas bayaran, Nggih. motivasinya berarti uang. Uang ora pengabdian. Nggih. Nah, Nek mungguhe kula dadi perangkat niku sing penting piye carane iso nyenengni warga masyarakat, iso ndadekne wong seneng niku mawon. Lah nggih niku nah kuwi. gaweke masyarakat seneng kuwi mesti nek disangoni warga masyarakat ya udah seneng kabeh nggih napa nggih? Nggih. Nah, dalan iki lho seksine sak pirang-pirang. Lah timbang nyangoni sitok-sitok Nggih, duwite ora neng ya makasih, tanggapne nggih. wayang. Nah, ngaten. Iki jane urusane babakan duit Duit iso lho, Pak. ngubeng tekan ndi-ndi lho. Ngubeng. Nggih, Nggih. nggih. Dasare ya ulet ram lurah ae kok, Pak. Lah, Pak Yoyo rawuh mriki lho. Nggih. Nek pamane ora nganggo niku ya ana. Nggih nggih niku Lah, mangkane. Ning nggih niku aku kula wangsulne, eneng ngodanane nek ora ana sing nandangi ya ora bakal dumadi kaya mangkene. Nggih, ngaten. Kan ngeten. Lah, nggih, Pak Pengen kaya mangkene ning nak neng proraneng probiono ya ora bakal. Nggih, Pak Lurah. laku. Mulane kula rumangsa bombong kalian warga Nggih. masyarakat kula Durenan. Sip. Nggih, ada kerjasama yang baik, ada perjuangan bersama-sama untuk bisa terwujud sampai dengan malam hari. Maju tak gentar. Nggih. Membela yang Bayar. Wah, niku. Benar. Yang benar. Benar. Iki kan prinsipnya sing iku mau. Bocah kotak amal yang mau Nggih. duit ngene. Tapi persis upami jenengan diwastani kota amal ini bener ya, Mas? Enten apa ta? Nggih. Niki- Lah modelnya persegi niku Mas, ajarane Kota amal. Nah, dalah. Yo, Niki mungkin kotak apa amal, Pak. Nggih. Cobi anu latihan infak, Pak, cobi, Pak. bae. Wangel tenan Pak. Angel diarane reng. Angel tenan iki. Wangel. Padahal niki asale ngajari komandan kula niku nek infak niku kudu ngeten lho, Pak nggih. Leres. Lah terus kula mang dudahi bolongane. Asale badhe kula ndelepne niki bolongane sih pundi? Niku dereng kula bolong, Pak, sesuk mawon. Nggih. Wong kula modele nganggo saiki nggo etol kok.
ditemplekne ta nggih. Iya, Lah terus modern kok dak dicemplungne Bathuk, kaya terus niki templekne celengan. teng pundi? Kalau ora Bathuk, nggo bathuk, finger bathuk. lho ditempelke. Bathuk Pak Nah. teng bathuk. Bathuke ngendi? Lah iki Gareng tak prok kowe ora. Pak Lurah itu diajari kaya ngono. nggih. Nggih. Matur nuwun sanget nambah gegojekan nggih mawon nggih. Nggih. Ya Jadi, ngene Mbak. iki lho, Nduk, akrabe Pak bapak Lurah. karo masyarakat iki Leres. ora beda kaya aku karo sliramu karo Pak Iya. Lurah ngeten iki. Nggih, dados kula nggih remen Pak Yoyo, Kang Gareng, Mbak Ika nggih. Nggih. Awit sampun dangu kula niku pengin napa panglipuran kalih warga masyarakat, rawuhipun Kang Gareng, rawuhipun Mbak Ika. Mbak Ika niku pesenan ndak jenengan iki. Lho, pesenan kok gak dikirim JNT nggih. Nggih. Badhe kula kirim JNT niku nalika badhe kula kemas niku nyolot, Pak. Nyolot. Nyolot angger Nggih, tak kemas. pancen kula nyolot niku ngeten percil nggih. kok. Percil kodok lan bebosokan liyane. Bosokan. Percil wis jek ngenane. Nggih, nggih. Nah, Mboten, Pak Lurah. panitia niku penyuwune pokoke nyuwun sing enten uget-ugete. Nggih. Terus ngomong lha uget-uget iki yo gak enak lho gilani lho. Tapi uget-uget niki benten. Beda. Mboten enten plenthuke ngoten. Nggih, Nah, nek niku uget-uget terus sing akhire nika kula- lak gilani, Nggih. iki iso ngeleni, Nggih. Pak. Heeh, wis nek mlenthuke saiki dadi entung jati kok gak ketuketan. Nggih, milane Pak Lurah ngersake tembang nopo kersane Nah, nggih. ditembangke kalih genduk uget-uget. lah niki Nggih. mengke nek kula nembang nggih mboten saged, tapi cobi nganu mawon mesti dibedhek engko mek wong-wong. Napa niku? Gubul Kasmoro. Saged. Mbak Ika ingkang ngendang. Oh, ngoten. Mang Dadi iki Lurah. ngene pesenan ngono. Pesenan. Kowe sing ngendang, Nggih. Pak Lurah sing nembangke. Pak Lurah nembang, kula ngendang Nggih, mriki. dibantu Nggih. Pak Lah, monggo Pak Giono pinarak monggo mriki, Pak minggah Lurah. panggung. Nggih. Anu karo Mboten, lenggah. mboten. Kok jenengan ku terus. Mboten, umpama guran. Monggo Pak Giono nderek mriki Pak Giono. Enggak Pak Giana ngriki. Pun bawani riye rumiyin Pak Lurah. Dipun bawani. Nggih. Nggih, niki ingkang kula kan bawa. Oh, Pak Giono. Nggih. Monggo Pak Giono. Oh, RT Pak nggih, Giono. RT niki. Nggih. Jane bedhake kula namung ngono sakne, reh dene iki kula dum mengke dituan mboten monggo Pak Giono. Mungkin jenengan ingkang nembang, jenengan ingkang nyanyi, kula ingkang anu joget. Wis Mboten. cocok. Nggih. Nggih. Matur nuwun. Monggo jenengan nyanyi, kula sing joget ngeten nggih. Soalnya kula nyanyi mungkin rupet Nggih. malah. Oh, lah nggih. Dadi Pak Giono tindak mriki. Nggih, Nggih, soal mriki. niki niki nyanyine sae. Sae. Pak Sae. Giono sae napa sae? Sae. Monggo. Aja rek ngawut teh. Loh, maksudnya nembangipun apa, Pak? Mriki nembang. Ya. Terus genduk sliramu sing ngendang, Nduk. Ayo, Nduk. Malah rembukan neh. Nggih. Aku ngrasani Kang Gareng. Pripun? Pripun rasane? Nek sawangane ngono, bakno kok ya wis tuwek ya. Nggih. Pancen nganten iku kok Pak Wajahe. Ket mbiyen ya wis ngono, ket lahir ya wis ngono kuwi. Iya, wajah ini wajah itu wajah. Kuwi lahiran tuh jenggote kok mbiyen. Nggih, monggo gubuk Mangga, mangga. Wedhus piye? Lahir nek jenggote. Sik rembukan neh. Kok ora tega karepe ngono kok. Sinom. Masuk Sinom napa? Nggih. Nggih. Nah, niki nyuwune sinom. Sinom, Nggih, nggih. monggo. Oh, Sinom. marah ngono ki hari. Mau gubuk Kasmoro siji sinom. sing Iki genahe piro Wes kok? gubuk Kasmoro gak apa-apa. Niki joget nggih pinter. Lampu- Monggo lampu kula kudu tak nangkap nyanyi. Nggih, Sing penting dhewe-dhewe. sekendange Mbak Ika. Nggih, nggih. Oh, mau gubuk podang kuning rong sida tak entekke. Ora usah dintekne nggingko ae. Wah, bungkus teko omah mambu. Ngapunten lho Bu Kesi Oh, gegojekan. sih bebas, Pak, bebas. Ibu nika Mawi bawa napa langsung? Oke, hukumnya wajib kok Pak Oh langsung Giono. kok ngersane langsung kok Pak Lurah. Oh, berarti jujul 50 Pak nek ora nggo bawa. Ora. Wis malah kaya golek mboten. Mboten pun. Ya coba. Nggih. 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 Ya Kak, buka saka kendangmu Kak. Ya apa? Gubuk Nggih. Asmoro. Badhe dipun bawani Nggih, mboten? niki Pak Giono bawa. Oh, badhe bawa. Nggih, bawa riyen Pak Yoyo. Oh nggih siap. Nggih. Nggih. Wah, sae swantene Pak. Wah, Heh? Mas aku kok kurang Pak De. Rame lho, bener. Mangga sing marahi Pak Lurah. Permans aku kok ora. Aku lagi ambekan mau piyaine. Moji roji lho kan. Ya Pak. Nyingkar nyingkur Luar Iya, iya. biasa.
perangkat ugi Pak, perangkat desa ugi. Nggih. RT, RW, Kadus, Bayan, Carik, Kasih, Mudin. Oh Kasih. Pak Kasih. Oh lah nggih, kasihan napa napa. Oh, sae Pak, sontene sae. Wiwitane nyingkar nyingkur. Nyapa to Pak De? Nyapa to? Anu benang ora patek resik iki lho. Ting selawir. Dombrodo ya Rek. Lho malah nyelawir. Wo uduh. Mas Gareng iki goleki Benange gowedi. Moji namro. Mbak iki lingsam yen mutan lelampahan Kang Kawuri mesti bar niki terusan. lampun mang bedhek lho Mbak Ika. Lah nggih terasa cakepane niku kok ajeng napa meleh. Umpama digantine kena ora diganti liyane niku. Gak entuk genti wis. Bocah cilik cerewet tak copot batune lho Wengko. Dolanan pobe kok. Aku saiki nganggo aki pisan. Lelampahan kang kawuri Tresno tulus najan hengku bokas moro. Luar biasa, tepuk tangan kagem Pak Lurah kalian Pak Kasih lah tenan suarane gas iki. Mang buka saking jenengan, Pak, nggih. Nggih. Cek monggo Pak. Monggo, Pak. Yen liwat aku kelingan bukawe Yen tak golek nang cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan ya iya jenenge gubuk asmara biyen ate tak andum tresno tanpa bantal tanpa kloso bota-bote ke taman asmara gubuk kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali gubuk kae kapatrita tengah wengi nganti Kakatrina catetan sajroning ati dadan luntur saya merati Galo. aku kowe dadi garwa mergo larat nang gubuk asmara Nyokek, Pak, yo nyokek yo. Disekop. jan liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak golek ya iya iya Ayo
kebak tulisan warna abang tondo isih prawan yai jenenge Kupo Kasmara biyen kae kanggo andum tresno ayo tanpa bantal tanpa kloso tanpa kloso ngabete ke taman asmara rupa kae kapalito nganti tengah weng nganti gagat rino cakepane ilang Pak. Ilang. Napa, Nggih. Pak? Mau mboten duet kalih kula. Lah Genah. jenenge ora gelem WA lho Mbak Kari. Oh, lah kula pun WA kok. WA neng. WA-ne jenengan lebokne WA kula ta. Lapine. Bisa. Kersane kula Mosok catet. WA-ne Pak Lurah lebokke WA-mu. WA sing WA. Pesan-pesan maksudnya. Pesan Pak De, pesan. Nggih, ya ora pas WA-ne Pak Lurah lebokne WA-mu. Lah kok WA-ku mlebune kapan? Sawan-sawan. Gak iso lek bareng ngene Pak De. Lanjut nggih. Nggih. Catetan sadrone ati. Datan luntur saya marani. Ya aku kowe dadi garwa. Mergo leren nang hotel asmara. Nggih, matur suwun Pak Yoyo. Tepuk tangan untuk Pak Lurah kalih Pak Giyono. Wah, Menawi wonten klenta-klentunipun Boten. ageng kawula nderek panglipuran nyuwun pangapunten. Matur nuwun Pak Kasih. Nggih, sami-sami Nggih, sembah nuwun Pak kalajeng. Lurah. Nggih, sembah Cik, nuwun. matur nuwun Pak sehat selalu ya Pak Kasih, Lancar Pak. rezekinya. Salaman Pak nggih. Ya. Atuh. Tangane nganggo akeh notok bathuk. Ciri khas sing saka Sragen, Nduk. Oh, ciri khas. Nah, khas Sragen. Tembangno. Pak Lurah ngersake tembang napa? Kok terus sing Wis sik diancam nekat wae to, Pian. Pak Mbok Lurah. menawi Pak Lurah pesen melih gending napa Oh ini ya bener Pak, bener. bener. Memuliakan itu. Oh, iya. Hukumnya wajib kok, bener-bener. Iya, iya, iya. Ngersake napa? Kok Lah, suara nun sewu Mbak Eka ngersakne napa saking Pak Lurah? Kelompok pekewuh bolak-balik jer diguyu tak sini. Oh, Isin mboten kula. mboten sida cair to, Pak? Ah, boten kok. Ajeng kula suweki dhewe. Napa? apa nih? Raine kancaku. Aku wedi muni kuwi. Suwek tenan ya. Oh iya. Kula sing ati-ati lho, Pak Lurah lho tresno kali panjenengan atus mekaten. Matur mbah nuwun lho Pak Lurah. Panjenengan yugi lho Pak Yoyo. Apa? Ora beda-bedake aku. Oh. Mas yo kula menika senes apa ki? Adalah. Senes rombongan panjenengan ning panjenengan nggih Bocah ndaku. ki wis gagal fokus. Tak kira Wong ular. cepite dhewe njeglok kok apa iki? Lah nggih tes sing ndaku kula minangka tunggal sak kampus lho Pak Yoyo. Oh, Matur nuwun lho Pak Yoyo. Matur nuwun. Semanten kula Bu Kesi. Kula nggih matur nuwun Bu Kesi. Tak kepro kowe engko rasa sayang ngene. Wis tuwa ora pareng ngono kuwi. Kula nggih matur nuwun Bu Kesi ngono kok. Oh, iya. Diparingi rezeki kok ya. Nggih, Kok beda ya? Bedane apa? Mas aku lek pemene sing marani Mbak Niken ngono kae ya ngaten lha nek kula kok Lah, rumah saku aku yang gumun sinden kaya kowe kok ambumu kok solar wis kok. sindene mambu solar. Mbok menawa dandani genset. Ah, berarti pun Nah berubah. anu no PPO no. Sakniki solar wingi tap-tapan oli kok amu. Pak Lurah. Ciri khas Sragenan. Iya. Pak Lurah. Sampeyan kok nembang Sragenan nyeluk Pak Lurah ngopo? Nggih ngersake napa? Napa bebas? Pak D, napa gelo, napa. Nah, gelo mawon nggih.
Gelo. Lah kowe gelo iki sebabe apa kok gelo? Dikei. Ha iya nggih. Sing tenang nek karo Izin sik karo Pak Lurah arep nembang gelo izin sik. Pak Lurah menika kula badhe nembang gelo. Nggih Pak Lurah nggih. Sebabe apa? Nuwun izin kula badhe nembang gelo. Sebabe apa kowe nembang gelo? Ya wis kuwi mang lho. Kula badhe nembang gelo. Gelo lho niki. Iya iya. Ya ya gelo. Gelo. Nembange gelo kalih joget ciri khase genduk Eka. Ciri, kok kandhane sinden kae nek cirine iki mbuh kok. Ciri khas. Dadi iki kok khase apa cirine pun. Yo kase ra tak gawa aku nang omahe bendara masjid. Kok tak gawa kase. Nggih. Ora joget musik lho kerajaan kubis. Ngeten iki, Pak Yoyo Kangen aku karo. ngeten ngene. Cobi-cobi ta cobi. Ngene. Dentah, dinentak. Apa manut men karo awakmu? Lah iya ta. Cure pengen jajal. Ha iya, pengen roh maksudnya. Nggih. Yuk diaturake coba kehebatan seorang Eka uget-uget di hadapan Bapak Kepala Desa Ndurenan. Semoga setelah tembang ini bisa cair. Ayo nggih. Pangestunipun ngono ya. Amin. Nggih. Pengkang bakan menika. Nggih. Monggo ta, gelo dadas yuk. Ya Kak. Ning ngendi nggonku goleki panambate mung pengen ketemu senadyan adoh tak parani mung nuruti karepe ati bareng saiki Waduh. kowe lumah ninggalake aku koyo sinendal atiku lo tumetes nelesi pikiranku yen pancene ora tresno kok yo kandha kandha sing prasaja aja gawe kelati aku ora bakalan gondeli Seneng kowe. Sajak roh entuk dolanan ngono. Iya. Alah, aku ya seneng kok tapi. Alah. Ora nek sing nakoni wis aku ya seneng. Dadi nek Noval ki seneng kaya entuk dolanan. Ya, iya. Kowe ya seneng nggo dolanan ngono ta. Lah gelem tak nggo dolanan? Ora semestere karo Manova dur ndi? Lho kula kakak tingkate. Wah, ini Mbak Yune berarti. Nggih, kula semester wis lulus di aku. Wis lulus dong. Wis lulus to? Mosok. Kuwi baleni neh kok. Baleni nek. Baleni nek ra trimo baleni neh. Sekolah ora trimo barang iki ngopo? Ra trimo baleni. Ben nang isi Solo saiki pindah nang isi Gemolong. Enek isi gemolong. SMK yo ngawut ae. Ya tarik Kak. Nggih, sakniki nggih. Oh, iya no. Moji nemro. Kaya ngene lalakon Biyen ngapa kok dadak ketemu asik Yen pancene ditinggal
Unik jogetan. Lah yo unik oleh wau anu Unik. parikane Dek Umi. Piye? Ketoke tak kira bareng Dek muni nyonol dhewe mah. Jarak Pancen dhewe ora gelem kok dibarengi kancane. Barengi. kok. Ben kita menonjol dhewe. Oh. Menonjol. Boten Pak tegese iki idene paling duluan ngono lho. Iya bener. Blarak disampirke bareng kono areng nguyak ketuturan, Pak. Ora nyandak. Piye to, Dok? Blarak disampirke terus piye, Mondok? Piye Madangkara pancen oke. Bar kuwi piye mau kowe? Ngene terus. Umi mau jane kencane bareng. Kencane bareng mau. Bareng wis suwe iki. Wis suwe. Tapi kowe mau dhewe. Dhewe. Isin gak ngono kuwi? Ya isin. Coba ben ora isin nggo tombo isin bareng ya. Bareng. Aku wegah aku. Nesu Lah aja awakmu iki nesu to. penggerake yo, penggerake yo. Emoh aku. Jak bareng ora Aja gelem. nesu to. Bar iki aku mau senggak. Ini mangan ae terusan. Karo uyo. Yo, 1 2 3 yo. Yo. Eh, Ayo. Satu, dua. kendalane sih, Pan, Ayo. kendalane. Ora usah ayo. Blang Rewer, langsung kowe. rewer. Yo. Ji, ro, lu. Blarak disampirke, Madangkara pancen oke. Yo kabong to. Aku dipungili yo, kabong kabeh. Ben. Nduk, umi aja nesu. Tak omongi to, Nduk. Iki mau pancen sing ngongkon meneng kabeh bapakmu. Nggih, kok, Bu. Bapak pancen maci awakmu, gemes. Jenengan ngoten to, Pak? Mergo arep tak ganti cakepane. Napa? Blarak disampirke, Bu Kesi disampirke. Ora dhewe ngene, padha ngene. Blarak disampirke, bukan si penak Pak Yoyok sing duwe. Wah, iya. Kiyaine penakan, Oh, iya. gak angel-angel. Terima kasih. Sama-sama. Pak Lurah piye? Pak Lurah. Piye Pak Lurah piye? Ayo. Ya Kak, yuk. Cakepan piye? Kok Ini bintang tamu kondang ora apal lho. blarak disampirke. Kaya ngene, yo. Kuwi angger Blarak kaya ngene lho. Nah, angger urung anu Pak Lurah kok mesti lali. Kaya ngene lalakan